manasa wanawasa tumuruning jurang trepes kang ribandel bebondotan kasrimpet penjalin cacing wauta sangapeke kumrekut sansaya sengkut tan pring-pringga baya pati hambentusi sirna larut katempuh kang kanca baya wauta rikala semana risang Bima Sena Arjuna miwah kembar upadi papanipun piyambak kangge ngeningaken cipta ucap rene madyaning wana kami alas gong liwang liwung wreksa gurdom yang mandira tepung maru gunung panging kekayon sambung sumambung katempuh angin pating jerot pating gretot suarane anggegirisi rikala semana wonten salah satunggiling buron ingkang lumajar nenggih kidang denoyak lawan macan Sang Bima maturire pambayun kadang ingsun di gununging Panembah yen ana alas gong liwang liwung ngamung gampang ing ucapan ladal weteng kuluwe ana wujuding kidang tak oyak playune kebuat bantere ora jamaya nyandi playumu kidang pancen kowe wis kinudratake kidang dadi pangane macan mlayu mencolota dikaya ngopo candak dadi panganku kowe ha sing sang nahenkung ing tiyatan kapadaning seh kasangsaya ing turida rudatine hangranu ing rancaka temah wi gena
nupita ing saharirine tapa motika iki kok dadi ana wujuding kidang ingkang temeka ing pangarepanku. Aduh, sinuwun. Kula nyuwun pengayoman Sang Tapa. Kula dipun oyak-oyak kaliyan Sima. Kula badhe dipun mangsa, mongko kula menika inggih madosaken tetedhan anak kula ingkang taksih alit-alit. Dereng angsa tetedhanipun anak kula. Kula kepregok kayan macan kula dipun oyak, kula badhe dipun mangsa. Menawi kula dipun mangsa macan, kula pejah mboten wurung anak kula nggih klingsir badhe pejah kaliren mboten wonten ingkang ngopeni. Aduh. Sinuwun kula nyuwun pengayoman gesang kula lajeng kados pundi sinuwun. Langlenging driya mangunku. Kanduwan rimang lena tanpa kanen. Kidang. Iya, kowe kudu narima marang papestrening Gusti. Pancen kidang kuwi iki nudaratake dadi pakaning macan nanging mestine macan kuwi uga duweni rasa welas rasa asih kewan gedhe kuwi kudune ngayomi kang cilik ora malah nyilakani kawan kewan sing cilik. Mila menika sinuwun kula lajeng kados pundi sinuwun. Ya wis ngono wae. Kowe mlayu kidang, kowe umpetan, kowe ndelika. Sing ngrapet aja nganti kedenangan karo si macan. Lah menika mangke menawi macan dumugi mriki, mengko tak ijolani. Ingkang kangge liru menapa? Mengko sing tak ijolake ya kuwi dadan sariraku, awakku dhewe. Aduh ampun sinuwun ampun. Ampun sinuwun saestu sampun ngantos paduka sinuwun kapitunan namung nglabuhi kaliyan wujuding kewan alit kidang kados kula menika. Wis. Aja banget-banget anggonmu mikirake karo panjenenganing sun sing wigati kowe golek slameting jiwamu. Wis kowe mlayu mengko macane aku sing bakal ngawekani. Sri Punta nganti karis dohare ningsun Werkudara ayiwa sira anggung duka ngresula nenutuh diring wana tanana kamulyan oh ladalah iki ana satriya sing tarak brata kowe sapa kowe takon marang aku kekasihku Sri Puntadewa. Kowe Puntadewa? Ya pancen mengkono. Sardula piye? Ana wigati apa dene? Kowe mlayu-mlayu tekan pengarepanku. Aku goleki buronku. Buronmu sapa? Buronku wujuding kidang. Mlayu umpetan nang kene. Tak gledah papanmu dina iki. Upamane ketemu arep mbok kapake. Kidang dadi panganku. Ya wis saiki ngene wae. Macan, kowe aja nyikara klawan. Wujuding kidang upamane kowe tak wenehi liru piye? Aku arep mbok ijoli. Iya, ijole kewan apa? Ora tak ijoli kewan. Aku golek kewan ya tangeh lamun. Bakal entuk kewan lan kakean dosa. Malah dina iki sing tak sramakake uripku sak putuhe. Yen pancen kowe gelem tak ijoli jiwa ragaku. Aku wae panganan. Wah, dalah.
Lawa-lawa kumandul neng pangkebet kebet lir melu susah. Yen to bisa mungutake Pandhawa tanana tumut. Lah dalah Puntadewa sing kepriye Sardula. Kowe ngentengake marang jiwa ragamu tegese kowe ngentengake marang patimu. Iya. Tak entengake jiwa ragaku. Upamane kowe nganti mati piye? Yen to pancen aku kudu mati karo macan. Ya wis aku mung pasrah marang keparenging Gusti. Kudu swargaku karo macan. Wis aja tida-tida rasane atimu. Aja mangu-mangu pikirmu yen pancen arep mangan karo aku panganan minangka ijo ring kidang. Wah, iki margane patimu ah. Kacarita datan obah, datan musik, datan kawiyos sambate Prabu Puntadewa kaperwasa dening Sardula kamangsa nganti dedel duel daginge. Amung rikala semana kandhek Sardula Denira Arsa Merjaya kelawan Prabu Puntadewa karana mulat irining ludira wijiling getih saking angganira Prabu Puntadewa wujude putih. Dereng graita sang Sardula ngantos dadanira Prabu Puntadewa cinakar dening kukuning si macan. Nganti dedel duel. Samono nganti ketingal manahe ketok atine Puntadewa jebul atine ya putih wujude. Mandhek mangu wujuding macan. Kendel denira mrawasa kelawan Prabu Puntadewa. Danguning dangu icaki nedhepake wujuding Sardula. Badar jatine wujud Sang Hyang Bathara Darma.
Wong wilahing mangarcung mana sidam sekaring bawana langgeng. Titah ulun nggir. Unta dewa aja kaget ulun ingkang angeja